Desa ingkang sehat, seger kewarasan, sehingga kepala desa ipun sak perangkatipun, sak masyarakatipun, tansah diparingi mono seger kewarasan, keselamatan, kamulyane agesang, tansah diparingi mono murah sandang pangan lan rapat. Mila perluatan menika tansah diuri-uri ngantos inggo sabeniki. Abet menikah mengusul awas engkang wigati. Sangat penting ruwatan menikah wonten dongo-dongo khusus engkang damel ingin menikah nyelamataken gesangipun makhluk sedaya umat wonten ing alam donya menikah. Monggo kula aturi amin kula badhe doa khusus dhateng desa Kedungrejo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dini wa hajatan wa jasadan wa jasadan wa dini wa hajatan wa rizki wa tabatan wa barakatan wa mamakan wa dalmau Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kedhong sukma utuk sukma kancing rasa purba wasesa langgengno ingsun pangeran sadurung tekan jaluk lumen jaluk sanggihan urean-urean katon urean ketemu rilelah kuala sadatan ko sadu relapis neroko rawono mengalah yang kanko sembah satuhu belalah kulo nyuwun wonten ngarsa panjenengan. Mugi-mugi bapak kepala desa sak perangkatipun sak masyarakatipun jenengan paringi keselamatan seger kewarasan kejayaan kelancaran ini pun perintah datang desa Kedungrejo. Amin amin ya rabbal alamin.
Lord,
Dosa sinten ingkang nanggung mangke kula ingkang mbawa sesoa
kakang kakang nggih menawi dadi kula mengkaten nggih guru keparang kula nyuwun pamit badhe kula kraca edaman ponang komo sawo. Thank you.
Eh manungso apa yang murah ngerokok, ayo aja mau ayu. Biki, andi ngomong karena kamu. Thank you.
untuk capai nang sosing jahil kuwi sing tam kuwi iblis ning nyatane iblis setan kuwi lamun ora diganggu gawe ora gelem jahili dening makhluk apa wae ning nyatane kuwi manungsa kok padha jahil aku ora duwe luput apa-apa dikrocok nganti kaya ngene. Ing sekawit aku mapan ana sendang, ora mangan, ora uwe. Ora ngombe, ora ngelak, ora tuku panganan kok. Bareng aku dikrocok gaman wis sujud kaya ngene, saiki rasane mung luwe bae. E aja mlayu ana ndi papan tak gagrak tenan. Ing mati dados bocah gajah
namun punggung pinggah wonten ing kayuwangan sedaya mriki. Mila menawi kula duka mboten pat badhe paring purba pasisa kalih bocah menika tampunipun kayuwangan risak adiwiru. Darah itu ngatus punggung gajah. Nggih menika diaku anak paduka adiku. Ya diwenehi jeneng. Ya disandangi diwenehi lambe. Mula dadi wong lanang kuwi sing ati-ati nguyuh aja sak nggon-nggon. Dadine kaya ngene iki ya adiku. Yen nguyuh iku kudu sing tanggung jawab. Di rumah dijogo ditata. Anak niko ibaratnya wiji adik guru. Wiji niko kedah direksa, kedah dirumat, ben ora katrangi omo. Niko sifatnya wiji, boten kados panjenengan adik guru, mantun nguyuh tinggal gagang colong prayu. Niku salah adik guru. Luwih nggih gagang, yen ngatemo. Kula aturi ninggali bocah niku. Badhe kula dangu gagang. Oh, ngono nggih adik guru. Thank you.
nggih, napa tilas karo asmane guru. Jeneng kita umur paringi jeneng karung kala ya Bathara Kala nggih. Tegese bocah loro lanang
dan kuwi kenapa pangan kuwi bocah sing nandang sutra wong tangante kedanten siji tanpa dulur mbok pangan mbok wadon kuwi kenapa pangan kuwi bocah kang nandang sutra bocah lanang limo pendowo kuwi kenapa pangan wedok kabeh kuwi jenenge pendawi kuwi lho kenapa pangan ya lanang loro wedok sitok kuwi tegese sendang kabeh pancen lho kuwi kenapa pangan kuwi dadi panganmu kuwi uga bocah nandang sutra pancuran kabeh sendang tegese lanangnya tengah kabeh pinggir kuwi yo bocah nandang Sukerta dadi panganmu lanang loro kuwi bocah udel-udel lapar kuwi uga bocah nandang Sukerta kenapa panganan kuwi jalaran dadi panganan wadon loro kuwi kembang sepasang kuwi bocah nandang Sukerta uga kenapa panganan lanang wadon urut nganti limo itu nanti itu jenisnya lupa kita kuyo limo kanggo panganmu jalanan kita sebut bocah nandang Sutroto iya lho bapak akeh banget itu isi akeh ya mengko jeneng kita ngerti gini mula jeneng kita saiki tak tundung hubungan yang harus bodo boleh apa bocah nandang Sutroto pengkoro kemau pangan ya oh iya mau bapak ya mau aku jaluk pamit doyong-doyong tak kepingin itu memaksa iya ngeri hati-hati saklah kemau tak balak kasukilah ayo ngeri thank you.
gandrung. Thank you.
jebul kedatiannya Bapak Guru. Yoyong Dewa. Sejati ini ulun ini mau di sepiro kekuatannya. Nyatanya siungmu orang mandi gue. Siungku orang mandi. Yo kamu mau matuk konengar toko tukui sakti ngondro kumo kafe. Lain kamu siungmu koyok ngomong ini. Ura bakal bisa itu pangan gue jenis ngarto kodo. Lah terus biye bapak. Ini ya, jeneng kita mantu, bakal tak panggur sium kita, nanging jeneng kita ulung gandane pedoro suci. Mengko kena kanggu golek panganane ngarto kodo. Yo yo bapak coba panguren iki untukku bapak. Kuwi kahanane Gusti diarani Hono kuwi lho.
caroko Gusti lagi nyipta manungsa minangka utusan. Lamun kok ora ana manungsa, sapa sing aran anane Gusti? Tapi lamun kok ora ana Gusti kang Maha Kawasa, sapa sing nyipta manungsa? Dhoko, dhoku, dadat kuwi urip. Urip kuwi asipat suci. Tantenane lara, tantenane pati. Di sini yang murid suara, suara ini ikhlas gitu. Mulanya murid kono ngalam dunia ini yang ikhlas aku barang apa lagi ojo rumongso andara bendi yang tembelah untuk dipundut marangkang karoso ben ora kelangan gitu. Ojo mana yang berdua dunia anak bojomu baiklah untuk dikersak nih Gusti jeneng kita ora bisa ngandoni. Kuwi jenenge suwala. Mula kabeh mau kudu diwiragati kanthi ikhlase penggawe. Padha jayane. Padha ngarani kembar jaya menang. Lumadine manungsa urip ana ing ngarep padha dalaran saka ridane bapa kawan biyu. Ikarep kabeh kepengen jalur menang, nanging ora ngerti karo kodrate Gusti. Kodrate Gusti ana alam iki mung ana loro, lek ora kalah ya menang, lek ora urip ya mati. Ana lanang ana wadon, ana senenge ana mbrilang, ana aman ana bengi. Kuwi wis jangkep dadi kodrate Gusti. Mula isine-isine ana alam dunya iki mung ana loro. Monggo, bapak monggo iki pasrah bapak monggo ibadah. Jasad kita iki dumadi saka anasir patang perkara geni banyu lemah lan angin. Mula semono kula ngomong Allah, besok jasad mulai mati ben diterima karo alam iki lho. Mula kuwatan iki padha karo nyukuri Allah. Jalane nyukuri karo Gusti Allah ki ora wujud. Sing disyukuri mung ciptaane, kuwi tegese manungsa sing bener. Mula aja gampang musrik-musrikne wong nyirik-nyirikne wong. Padha karo musrikne nyirikne Gusti Allah, sing dislamet iki Allah nyukuri maringe Allah. Oh ya Bapak, mulih aku ngerti. Wis jare medhun ning arep padha. Kulon bakar kulon awet-awete enggal dhewe opangan yo ya. Kakang, oh, ini dia dulu.
sopa dito. Kulo semang kuti dito. Tangan berkutu lopo dito. Iya, iya, iya. Kulo setak kompo banget parangan ini. Orang lewat tangan sekarang yang lebih baik, kerinti tanpa ngomong. Kulo ngomongin dito. Kulo kan biasa sekali pindah besmoji. Mungkin dia itu pulang dia sokkan, mungkin dia terpaksa. Kau kenal kau ini, kau ketemu dengan kau terpaksa. Ini yang dia, apa sejatinya jangan kita urung tinggal. Jangan kita gagal urung menai, jejibat kamu ber. Yang ini datio dalam sejati orang atau nopo di sakit kurang itu berkenati dengan pariyatan perdalaman ini lho iki pakemi mantram sakti wis tak serap jenis kita menggari ngecakti mesaknya kalau masih pekal uang atau itu lakum jenis kita orang jumlah dati dalam luatan yang dalam sejati sopong dari sini sonyilap marang sifatnya berkorong-korong Nunggu dia pikul monggo, monggo pulau dia akan patuh pokoknya. Jenengan gak dosa pengendang kuku gajah nggih kakang ono ning nggih hari iki Thank you.
Iki pegawai yang ganggu pikirnya menungso, menungso itu segan pikirnya, menungso itu bingung lemo, itu ngomong panjang dari mu. Bono ibu, yo yo gerto yo to yo iki solak sore, enggal tuh le opangan, kaki dan bocah tugas aniki yo ya. Besok jeneng kita bisa badar. Nanging lamun kita wis ana lakon sudoyo, jeneng kita di rumah marang ragine bendowo kuwi sedya. Ing kono jeneng kita bisa dadi manungsa. Kaya ing umi dunya. Mulih dhewe kuwi lamun tambah pangestu. Thank you.
Thank you.
cocok wajar. Eh, kowe maju aku bak kapit kena kandha untal malah. Thank you.
di sana malam. Dia sakit lagi dari malam. Jalanan itu sampai dicek tapi Mas Duwito. Nanti lo boten teko tetep lo sana. Oke, ini kok kedah. Sopo sing kedunungan jaringan kebak bakal mulya uripe
sajining sandang pangan lan papan. Kula nggih namung nderekaken paduka bapak dalan. Kula nggih namung nderekaken paduka bapak dalan. Wis kene manjing ana darengan kebak sampun ya. Thank you.
oleh gunung astu nama sida kalau alam ulur berumur dan berminan sayang wangi sesok ingkang kocak sarko jemenong sangat bisa menangin jaga sangat jalan. Yo tengo que dar de la mano, yo tengo que dar de la mano, yo tengo que dar de la mano.
rambutmu dinutup ing rangka swastra. Yoko kang dadi alismu dinutup ing surya kono. Yoko kang dadi netramu dinutup ing sirna. Ilatno yoko kang dadi kedhatmu dinutup ing sirna manewa. Yoko kang dadi kupingmu dinutup sirna manewa. Yoto kang dadi pipimu dinutup sirna manewa. Yoto kang dadi usumu dinutup sirna bendo wastra. Yoto kirono ilmu dinutup sirna wastra. Yoto kang dadi kupingmu dinutup sirna wastra. Yoto kang dadi untukmu dinutup ing rojo lidah. Yoto kang dadi ilatmu dinutup sirna penawang. Yoto kang pinangka telakmu dinutup ing rojo lemah. Yoto kang pinangka jantungmu dinutup sindang penawang. Yoto kang pinangka wangmu dinutup ing resi pangundak. Yoto kang pinangka bulumu dinutup resi bulumu. Yoto kang dadi bayumu dinutup sirna candrawasa. Yoto kang pinangka tanganmu dinutup ing pawonan. Yoto dinutup pinangka sarangmu dinutup ambalastra. Yoto pinangka dadamu dinutup sarana sanggata. Yoto kang dadi idanmu dinutup sirna padepan. Yoto pinangka atimu dinutup sirna genetra. Yoto kang dadi perutmu dinutup ing sandhangi. Yoto kang dadi jantungmu dinutup segara ampenan. Yoto kang pinangka atimu dinutup sirna urita. Yoto pinangka ususmu dinutup ing rancang wastra. Yoto pinangka ototmu dinutup ing waja sari. Yoto pinangka balungmu dinutup pancuran rancak. Yoto kang pinangka dahakmu dinutup ing bilih wastra. Yoto pinangka jarismu dinutup ing waja dewa. Yoto kang dadi sirahmu dinutup ing gunung waja. Yoto pinangka awakmu dinutup ing goa wastra. Ingkang pinangka gedhemu dinutup ing brana wastra. Yoto pinangka nafsumu kumejot mawa ambekamu anadek kadhewe dhewe awakmu munggah anger asale ajoto gimbal. Awi genang astono purnomo siddhi om namo namasya purno coroko doto soro podo jayanya moko bhagwano moko bhagwano nyonya jodoko lomo soko koro jomoko sangkono humiling sangkang lomo wisnu kuno lomo lumbu guru tengok kemang rongguh yang tutup tubuhnya marumat lansatan bumi kawas yang nangolong mulia mulia dening sang bulan warna sang jantung nantang tengok yang lorok malah sang jantung gak kumpul panggung dari rosok-rosok tunggal jati jati tunggal rosok rasa jati mulia mulia saking ingkang wisesa wong awi genam astuna nawi dan wong ilahing tata winanti
Tandor
anjering angering anuruh asaling ajoro jimbal anuruhat bakari dirbuk gomamona masuara gomgomo purwo yanti yobyo yanti kaget sang mandoro giri sinolak poro jawoto amin jilakan kasetan ono banyu sonokatan putih miti mamuk anginani barang gomohat doda Kompono yanti yobyo yanti, kompono yanti yobyo yanti, kaget sang mandoro giri sinolak poro jawoto, wijilaken kasekten obang mili sopo, abang mili mangalo, angeleni bakari se, margo dadi dadi kompono yanti yobyo yanti, kaget sang mandoro giri sinolak poro jawoto, Amijelaken kasetan Ono banyu saka kulon kuning rupane Angetan angeleni Bathari Sri Guru wado wadu dadi Wong purno yanti yoga yanti Kaget saman dologi Sinolak poro jawoto Amijelaken kasetan Ono banyu saka Ilmu mili mangidul Ngeleni Bathari Guru wado wada dati Om namo nama suwa Om ilahen pinonto raiku Iyo sang juang cambu sakti Iyo sang juang ilu ilu Santi guno ilu warno Sang juang ayu palungguku Sang juang koyo palinatiku Nogoro jo ing dadaku Nogo kimal ing guluku buo misir Ing canggungku, getar patir pangkatku delap nyamper suaraku. Hidungku tolo sakulis, netraku sang suryo nimbal, ilap baru ing cahyoku, durgo durgi miring aku, sang kolo rumaksanan aku, buko kabeh ting omaku, keumanan dengan kabeh kang sing dengan Jumusno kelan, omrata kuma, marang
kidul tinggai arangkah perangkal sedyane arep nampa nampa lorogo loro gunung ora gena tetanggo yen anggono wong anu banyak dalan saben dina tamu dadak yen ana perawan lunga utawa cecoko dumadakan jenis kromo yang ono gering kejagaan dumadakan jenis boyo yang ono kanjo olo amundur tanpa karena sampurane banyak dalam kandung temah sampurno gong tatak luar ing bengawan anongkono lalu ngelu lalu ngisi banyak yang benjang yang jauh dipo akan aku kok yang tangguh woyono onoman tutup lojo anutuk lalu meri dibenuh kawanan ini kami kenang saat astuno purno omnanguna suaka tunjung atus yang baru yang baru manek umo kang dusi durga kang kuwasa Wisnu kang mesti para dene sira sira mulya ing jati sorangan rasa sira apa sira sira mulya menyang ora rasa teko ing jati Om anak ibu kurang ya ada di aset depan barang bagus pasti kau moyo moyo ono moyo moyo katon kan anonton melu katon kan tinonton ora katon biang biang bus tolong tolong Om Namo Namaswaka Buk, buk, maga buk Lupia Podo susah, sumo sepi Tumplang Balane ngolo Om Ilaheng Prayu Gandiro Ono geni teko wetan Abu teko pane Geni opo pakaryan yang geni Anak tujuh teluh karyongan bubuk edan kayang goyang usabur dini-dini teko wetan om ilahin prayu ganero ono geni teko kidul abang rupanya ning geni opo pakarya ning geni ano buko loro rodo loro geng loro wi dene sarine moro dino sarine popo cinta kudu tau tarung bubu jan ayang dengan musuh dene dene sono itu wong ilang prayogan yo ana geni teko kula kuring rupane dene apa pakaryane dene anggap bur tujuh teluh tarung dan ayam bulan usabun dini dini teko bulan om kate saikan ono dini teko ilang rupane opo pakaryan dini om awi denang astur nasidem lungguh kupati ning bumi ketepuk siang yang ngobrol kelir
kang tejo moyo pagawan aku sang retno boro palunturku sang alinungan bencongku sang bayu tejo sang jalan guru kang amayang wedo dari kang anggalon wedo doro kang anongkon kang anongkon bobot kapon kang ditonton ora kapon wopo Thank you.
mesti kang jagat kang bisa ngruwat bumi tanah Jawa. Yoyo kakang berarti ijumikan hati berlomba iki tampan ngopang ruwat pakem pangruwat nantran sakti yomu jeneng kiko kang kuat ngopo di dalam supaya bisa lestari saklawase tentrem saklawase bisa subur saklawase murah sanjang pangan saklawase wis mulai ya kulo bakal bali oleh kayangan anggap gawe kulo Let's start with you.